Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan kula channel Bos. Iki ceritane ngene. Cuma bar mulai Jumatan karo anakku lha iki meh arep nang tiga. Nang sawah. Nang sawah, Bos, karena mergo sawah wis panen iki sake. Ya engko. Pokoke bar iki arep nang sawah, Bos, ceritane ngono. Panen sik ya. Ya wis ngono engko tunggu kesorane nak wis nang sawah, Bos. Bos, persiapan arep neng sawah makan dulu tapi. Pak, ini sayur kates, Pak. Hah? Sayur kates. Sayur kates dulu kaya, Pak. Oh, gini mau digayu nge? Bu? Kita ini bukaan. Oh iya, sayur kates enak loh, Gawi. Loh, pedas. Terus kayak kena nana gak sama pangan. Ya aku pakai jangan asem, Bos. Jangan asem. Ini soto kalau gini mau digayu ini. Kena tepo nggae jangan asem wae. Terus iki opo iki mbarin iki? Sambel terasi. Terasi karo pete, pete goreng. Pete goreng, Bos. Terus iki nang iwak. Aku tapi ra seneng. Tahu wae karo tempe. Kita mangan, permangan terus neng sawah. Neng sawah gak koyo mbiyen, Bos, neng sawah zaman mbiyen dikepyok dhewe dirit. Saiki eneng mesin kuwi kombi. Mesin kombi dadi nawae dhewe kur manto kok dadan tok wis dadi adan sak. Terus engko kare njupuk ngono critane. Engko tak jempengno ya, iki lebas. Iki karo anakku, nggo sak, nggo terpal kok tak nggo nutupi nek udan. Wis tunggu enak seneng sawah. Hei, Andik, dalan mlebu kuwi lho. Piye ka, wingo kok melone sawah iki piye to kok lingaling koyo. Lah nyapa to melok? Wes. Iki wis neng sawah, Bos, aku, Bos. Iki dosis mulai mlebu ning anu apa kuwi? Kowe karo ngopek kapan itu? Aku karo nopek. Lah nyapa to sih? Enggak to ngomong cerita biasa. Karo nopek ya kanca to. Ya nyapa to padha rono kuwi. Betul dan takon-takon lho, takon-takon tok iki namanya Mbak Sini juga ngedosno parine Bos, iki nunggu. Iki jek nunggu critane. Iki ya iya kok nyapa to izin mlebu vlogku kok malah enak. Wes. Kok ngono ae. Iki ceritane panas, Bos. Nak sing lahan iku sing kono, Bos, kidul kono, katanya tadi suruh mengairi. Lah iki tak tukokno banyu, tak tukokno banyu, katanya kalau kayak nek banyune wi armadane gak iso mlaku mergo kembet apa nyapa ngono. Kepetel. Ngono critane nak lahanku sing kono. Iki sementara jek diairi sik. Piye, Bos? Wis didos. Urung, kowe kan suruh nyapa? Sendi, sawah mundi. Ngombe nganggo kombi sing ndi? Oh, berarti kombi sing kae. Kombi sing kae lah aku nunggu. Ndi to sawah mundi? Kuwi nak gaene banyune we gak didos, mergo gak iso muser tau ngebet. Iki lagi lho, tekan iki lho. Iki jere yo ngedos sing ndi? Ngroh aku dari jere bar dosa jere heeh kan banyone kok mana iki banyone iki lho dicik gembeng ora dibalik iki wes cat aku anu ngroh jelas iki jere gembeng halo wes ketemu ning kene wes rene lungo kono se critake kowe nang ndi? Oh, dinas ya. Oh, dinas. Tapi wis ngomong neng kae dos kae. Oh, sudah ya wis. Ya wis. Kepi ketemu ya. Oke, okay, oke. Okay. Oke, okay, oke, okay, masih.
itu namanya panggilannya Toldi Bos, katanya juga punya sawah di sebelah itu juga sudah mulai anu panen. Jadi ini yang gue sak paket karo sing ngedos gue naku bos ceritanya tadi, cuman dia ingin memberitahu tok. Ya tuh Pak Ju. Kak gue kayaknya gue sopo nol lo. Iya. Gue sopo Mbak Nar. Alah, karena gue juga yo. Oh. Alah. Ya iya ingat ada warna cap. Ini nyapa gue naku barang gue jual apa ki? Godongnya garing ya? Ya tapi varian yang mana? Wih banyak di banyak di sini loh bro. Nah, varian apa pasti ya? Orang gue namu setengah apa sigar apa seperapat apa? Seperapat. Seperapat. Mana Pak di Karjulo? Biasanya olah nih bro seperapat gue namu. Alah, ini imbu yang. Orang gue nih sih lebih biasa nih. Biasanya malah rola di sini. Loh. Arene sudah perang tahun iki. Kok iso rolas to? Nggon aku kan mbiyen sing 21 saiki malih. Lawe. Gak 18 mbuh 17 ngono ae. Nyapa ya? Parine apik kok. Oleh saiki nyapa sih? Lah iya kuwi. Iki jare regane rada modono. Bongko. Bongko ya, wong tani bongko ya. Nah, jan aku mah padha 45 lho padha kanmu. Pas setengah. Lagi. Pas ngedes sama pas mendem. Ora aku takon perbedaane mbiyen nggon aku. Omongil aku gak kalah karo aku. 58 mbiyen. Ngene aku sungkan karo rastre. Piro rastre? 56. Ya 58 tak karo wong ajeng karo tanggone. 56 kacek 200 berarti. Lah ngene butuh apa edak? Olane kuwi ya. Kenapa sapa kenapa sapa? Rastre. Rastre toko njer-njeran lho. Oh lah. Kuwi lah gak bojone nasib sapa? Ani yang cuma anu dewan to. Dewan. Ini tidak tempat kerja karo Satri to. Karena ngara ada lolorona sama Cukup Buyo. Satu ben taun ya pas pasrah. Cukup Buyo tukang jahit lho bojone sapa jenenge? Oh, dewan iki to. Iya iya. Masa seprapat gonamu dawa lho sih kok salah rolas sih. Deteke padhe kerja wis dunyane. Iki nek ing kombo. Kira menurutmu luweh apa malah rolas wil munda munggah apa medun? Luweh ya sate. Oh malah api tuh berarti? Api gongro tengah enten tikus. Yo ben tadi pak tikus tikus rasa nandur ya lo yo ben. Sepenting tikusnya orang gosak paling mangane saiti kok. Yo ben. Kau nyapa tadi tapi ginyer ginyer kok. Kamu malu ini namanya Mbak Si dulu itu pernah satu desa sama saya tapi sekarang itu pindah di desa Mbulu. Ki bujuri juga boyo bos. Ki cantik tapi gak masker. Cari ya. Itu juga boyo. Loh, bojomu dadi cari sejak kapan? Biyen di anu. 2 tahun ya. Omes saya iki yo mek kacang e. Kakinya wis wong-wong. Iki iki tanduranmu Jo iki. Kuwi malah pakai kowe kok kuwi rong anu kuwi. Iki enak Pak, jeluk Pak. Jeluk Pak Dikarjo. Jangan asem anu sing kok. Ya. Gunung kayaknya di jangan asem ya. Gini bos, kehidupan di desa itu pokoknya yo nak masalah sayur-sayuran ki padha nandur terus yo gak didol endi sing tanggane sing pengin andene iki aku ala-ala aku ama yo omae menduwino padhane sampe iki tapi rata mbok dol to gak kena wong-wong ber wis sip berarti sedekah tenang rezekimu ben tambah iki wong gandu wong woro rambano iki aku terus tak godhak ibu carik terus pokoknya ben dadi mlebu vlogku ya nyapa to. Buka masker sih. Hah? Ngaku wae buka masker. Ora iso. Ora iso piye to? Emoh kok. Nyapa ora apa-apa. Wae ae kuwi yo. Kalau sing tengah kali jiju. Nyapa to ngale? Ngakon wawancara karo kowe saleh kowe ora jawab tak kae pertanyaan. Menurut aku ben durasi anu sih ben 10 menit.
Kowe ndelok vlogku to channelku to bukan? Kulot channel yang YouTube lucu-lucu. Kulot channel. Ya iki hiburane akeh nang kono guyonan tok. Berarti kita wis tutup ya. Lah iki wis teko bos kombine sing arep ngedos pareko. Sing kuning iki lho sing kuning. Ya. Piye? Yo mbok banyune di ora ana kembet. Mawet yo ngono bae banyune. Lah tanah kalene diuruki kuwi lho. Kalene tipe anu kok. Ora ana kembet. Lah wong jodhek mang buktine yo ora iso mlebu lho, tapi iki gesek. Gesek ora ana anu, Dek. Lho kok banyune malah mondok ning ngono piye? Tukang kombine nek banyu putih iki mo, rarane sing ngene kecut-cute sadik ngono. Tak tukono nak trimo es engko ke lho, kok ben. Kecut-kecut iki apa to? Lapu kari iki lho. Opo kari yo? Yo tak tukokno. Tak tukokno engko wis aja kuwatir. Sing kuning lho, sing kuning iki lho, tak aku sing kuning iki. Yo iki lho. Kurang kedok tok kae lho. Pokoke sing ketok kuning iki tok. Ya ben iki dipengu mbiang to kono. Jeri hari wis tak gekno kualenan ngono lho. Kalen iki liwat kono ke lho. Mlebu rono ke lho, nengah rono ke lho. Ya penting kena iso ya. Yo ana. Lah ora apa-apa anu kok tak angkate nak karo Dermo kok bisa mene ae kok. Daci wingi. Wong kok wedi men to. Lah wingi yo tak tukono banyu wi lho, muspro rono wi lho. Lah muspro nuku kono ke. Atau kono banyu. Tapi harus dipateni paling. Tiba kena hipnotis. Wah, hipnotis apa? Eh, pesen orang apa orang? Lu arak atau kono ya? Wong arak lo, arak mari mendem lo. Arak jam bergawe lo. Gue kembali lo. Tak kembali. Eh, gue kapling kene ya. Tak tukar pokari gue. Kapling neng dur kene lo. Jono ning kalenan, lha engko tak kerudu isik, lha treke gak enak treku. Mbo lah maratwa. Kandel apa ning omah wis go gaplak ya kroyokan padha wae. Kuwi Hendrik lentut takon tuku rokok endek mau engko nak rene takon bali meneh. Cilik-cilik ke 8000. Wis mlaku mbombo dudu mangkok. Endi to 8000 kok. Cukup takon bali, yo 20000 kok tak tokno. Nang nganggo montorku. Ya. Ora rapate ambles kok. Kopirek ya ora to. Cara mesin kopirek piye to? Wis ngono wae vlog hari ini tentang kita panen pari. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
jangan lupa ya, like, comment, and subscribe di Kulot Channel.